Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti wilujeng pinanggih ing renungan patinan Gereja Kristen Jawa Purwantara dina Senin Legi tanggal 30 Maret taun 2026. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawito ngajak kita maca saka Injil Yohanes 12 ayat 1 tekan 11. Mirungganake wektu kanggo tetui mekaten jejer saka renungan patinan lan Injil Yohanes 12 ayat 1 tekan 11 kawaca ayat 1 saka Lembaga Alkitab Indonesia basa Jawa taun 1994. 6 dina sadurunge riyaya Paskah, Gusti Yesus tindak menyang desa Betani. Ana ing omahe Lazarus sing wis tau mati ditangekake maneh. Para sedherek ingkang rahayu kang nampa sabda pangandikanipun Gusti lan ngestokake ing uripe. Hosiana. Amin. Para sedherek ing minggu sadurunge riyaya Paskah, Gusti Yesus wis pirsa menawa wektune wis cedhak. Mung gari etungan dina sadurunge kaulungake nampani pamoyok lan panganiaya lan seda sinalip. Gusti Yesus mirungganake wektu iku kanggo nuweni brayate Marta, Maryam lan Lazarus sing nate mati petang dina lan wis dikubur. Nanging Gusti Yesus rawuh lan nangekake Lazarus urip maneh. Kitab Injil nyariyosake kejaba mirungganake wektu mung kanggo para sekabat ya brayat ing desa Betani iki kang dipiji dening Gusti. Lan ing omah Betani iki Maryam njebati sampeyane Gusti Yesus nggunakake lenga wangi naret tulen sing bobote 0,5 liter, ajine menawa diedol 300 dinar. Padha karo upahe buruh nyambut gawe 300 dina. Para sedherek, minggu iki prainan bakdan wis rampung. Nalika para warga mudik bakdan, wektune senajan prainan bakdan iku dawa ning wektune winates. Dadi ora bisa nuweni sedulur-sedulur lan kanca sing cacahe akeh. Anggone silaturahmi dipilih mung wong tuwa lan sedulur sawetara, ora bisa diratakne yen pengen nuweni kabeh. Malah durung tutuk ngriyayakake bakdan, wis kudu balik nyambut gawe meneh menyang papan mboro amarga wektune prei lan cuti wis entek. Wektu sing diparingake marang kita iku winates, kudu milih sing wigati didhisikne. Mirungganake wektu kanggo tetui iku cara supaya mengko ora dadi gelo. Amarga wis bisa nglakoni lan ngrampungake apa sing utama. Para sedherek pasamuan, patuwene Gusti Yesus marang brayat ing desa Betani iku ditampa kanthi aji. Lenga wangi naret tulen sing ajine 300 dinar. Dadi pencawisan anggone Gusti Yesus bakal seda lan dipun kubur. Pangrukti laya kang patut kanyata ora bisa katindakake nalika Gusti Yesus kanthi kesusu diudhunake saka salib lan kasarekake ing makam kagungane Yusuf saking Arimatea. Wanci menika kita lumebet ing Minggu Suci. Pengetan lelampahane Gusti Yesus kang sesarengan kalian para sekabat mahargya pambujanan Paskah. Tulodo anggone Gusti Yesus mijiki sikile para murid pandonga ing taman Getsemani. Pengadilane Prabu Herodes lan Gubernur Pontius Pilatus nganti Gusti Yesus seda sinalib kasarekake lan wungu ing Minggu Paskah. Patuwen brayat ing dusun Betani
dadi sarana nyamektakake Gusti Yesus nglampahi Minggu Suci kanthi setya. Amin. Tuntunan kangge nyuraos, sinten ingkang badhe panjenengan tuweni secara mirunggan ing Minggu Suci menika. Monggo saderengipun nuweni panjenengan dongakne, panjenengan aturaken wonten ing pandonga ing ngarsanipun Gusti. Lan monggo kita ndedonga. Duh Gusti, mugi pasamuan tansah kabangun ing patunggilan anggenipun sami tetuwi setunggalan setunggalipun. Napa malih tetuwi dhateng sedherek ingkang sampun sepuh lan kahananipun winates. Lan ingkang ugi sedherek ingkang nembe betahaken dipun kancani wonten ing kahanan wanci menika. Sederek-sederek ingkang nembe nandhang sakit, mekaten ugi ingkang ngadepi kahanan ing dukita kasisahan. Pandonga menika duh Gusti kala suwunaken wonten ing asmanipun Gusti Yesus. Amin. Para sederek, mekaten renungan patinan. Mugi Gusti paring berkah dumateng kita. Anggenipun derek ngraos-ngraosaken lelampahanipun Gusti Yesus mirunggan wonten ing Minggu Suci taun 2026. Amin.